Wes iki. Wes iki. Acu. Hah? Nanti. Hah? Neng. Nggih kodhok ra gelem. Hah? Kene kah? Kene ngen suka cici wi ya. Clear to see from up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we met in the great outdoors. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Day. Pas yang pelepah kah? Hah? Andi. Kono kah? Singkono. Di. Oh kuwi kah? Oh iya kuwi. Pangan. Wah, gede kuwi. Gelembunge. Gelembunge. Ora, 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 ora. Ora. Dia kau tuh, cek wi, udah ditelan wi, di mau, cek nang kono lah. Kalau pinggiran, pas pinggir gay, pojok gay, yang pelepah ni, ser pelepah. Nah, wi, lu, wi, hah? Nampala juga kah? Ya nanti kalau sempat kita coba-coba. Gede gelembunge gede kok. Terus kembali iki. Lah sing mau nyatane? Wah nyangkut. Ni. Aki. Bye. Kawi.
Di mana ini? Pinggir pas sik ning anu kok. Wah. Nyapo kae? Mas ciblon. Kowe nyapo di? Malah ciblonnya apa? Enak, enak mbok ini. Sini ki spot sing ujung ae sing ape dhewe tuju ki. Kuwi nenek anane babone mesti sekilo, sekilo setengah. Kuno. Iya. Ujung ta? Iya, ujung. Pilge ya. Kayak loro misan mesti. Sepasang, sepasang. Mesti sepasang. Hah? Iya. Nyebar. Nyambur kan? Wes iki. Iya kan? Wes kuwi. Wah, gedhe tenan iki Mas, sekilo nek iki. Digowo ta. Gedhe. Gedhe. Acu, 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 acu. Acu. Unggah kewi. Monster. Asli monster rekam. Rek. Rek. Kita lagi naik benda mati. Hei, Rek, babone kena kau ne, kena tamu ne babone Rek. Enak kicauan. Just. Wait.